对呀、啊，老婆。必须的吧。Iya, mau sih nunggu nunggu. Tapi tak kau seneng aku gak gelem kok mas. Ringan lah aku. Aku urung orang sih tak seneng yo. Kayak kue kue putih nunggu lo, janena. Mau ano? Kukus kukus roti. Lo tindih tato re. Iso tindih wong balik. Tindih iki nang ngene iki kok bolongan ya bolongan. Ya metu kan ya. Alah yo anggone awak dhewe sok kae kok. Jadi gratis iki ya. 200. Beli 5 gratis 1. 1000. Beli 5 berarti kan 200 ketol digratis siji. Kuwi tante permanen apa tato apa kuwi? Burung le. Sing kos kaki 110 di. Mboh. Nang Taichung libur bolak-balik lah aku ra gelem. Thank you.
Andrine!
ndi dari murah-murah ono rame ini bu. Ini beda wong 2 tahun yang lalu. Oh, sama ya. Ndok iki. Berarti jalan ini khusus gak ada motor lewat ya? Kurang lah, pasar malam lho kok lah. Ini sih minuman ala fair? Si dua ini? Kan dua ini harus kepaksan. Orang enak. Apa? Umbenan ayo, beli umben. Satu seket lho. Marang, mau pasar lho satu. Ayo larang mau pacar lho, satu untuk semono kan. Wah aku pasar malam guys, suasana pasar malam di Taiwan. Kalau di rumah boro-boro mau keluar, nggak pernah jalan-jalan. Benar lu mau benar. Benan cok. Orang benan sing diene koyo tah-tah. Lho, antrine koyo ora iki 65. Iya. Oke, okay, sing ndi? Benan kabeh. Sing susu. Kuwi lho 55 eh. Pas sing susu iki. Kuwi lho ae seger iki lho. Lho. Awas, Mai. Nek bumbu-bumbu ana bumbane aku mau nang usus gak ape. Ya kan ku ngono. Kuwi kan jus kuwi. Susu apa kuwi?
sing strawberry ana jeline ana susune iki lho apa jenenge enak kuwi yo kuwi kan ana ana anu nek ora ora anu ora bunder-bunder wonge iki diganti eko gambare karo milen tapi nek tulisan aku ora tahu. HP aku bawa kembali lho. Kita ini lagi di Chongqing guys. Jalan-jalan. Oke. Sing ayu-ayu dhewe kok denok deblem. Suara tak lagi suara kok. Nengi so nengku nona suara. Orang tiga suara. So jadi kayak lagu. Tapi direkomendasikan ki apa yuk? Ada ngomong. Saat ini kita ada tumbuh-tumbuh. Orang sini tuh seksi-seksi guys. Berarti aku gak seksi ya? Orang mungkin ya? Enggak cuma sih, orang Taiwan juga, orang desa juga malah lebih seksi guys. Termasuk siapa? Ini lho guys, orangnya guys. Tuh orang seksi-seksi guys. Aku gak tanam bin melan gawe ben tak tukaran bedino aku tertutup kan jadi majikan orang kepo ini kan kepo terus iya sana ada pertunjukan lampu-lampu guys di depan sana ya. Di dari video vlog yang lain. Ini Taiwan harus bebas masker. Wes tanggal sih sini. Orang raga. Alah. Lah wong yuk, bukan ndu enak wong kene lho, do rajin olahraga. Lah aku padha ke wong kene iki. Lurus wae. Ya lurus.
itu juga deh. Mau nggak mau pas? Ini sih biar kayak aja. Bedo toh, bedo. Terus mana buka ini lah. Ya temune luas sih kok yang ini ya Mas. Gedene mbuh bingung. Ini kan harus tahap. Pos nang icong cek lho kebisan. Ini makan ini tuh tempat makan guys. Sih kadang di sini kadang dikurangi. Itu kan dihitung di sini toh sayang. Karo toh sayang bu cinta bu. Tempat makan di sini. Dinner ini. Oh ala, iyo sudah video nih TikTok berarti nih kene. Lah entah video nih dur tingkat kono. Ayo, aku tak nih tengah yo. Ntar toh sayang. Yo. Ya. Oh, ya ya. Yo ngindu blok iki ning. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger step by step. The clock is ticking but there's no time for me. I've been flying from town to town. Tonight.
town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. Is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
show any fear. I've been flying from town to town. Beda-beda enak kan lucu ya Rok? Gatuh ya Cik Cirok Fatuna pick up Cek. Hah? Keturutan ini no? Baju tidur iya baju tidur aku nomor siji kan baju tidur yang jengkuh salian-salian gede
Berarti baterainya hijau. Cek tengah wet orang bumi kok. Gumik ora ono setengah jam, cek. Boros kok. Lalu aku tuh pengen cek. Engko nang ngono. Atoi. Dulu. Mau, aku kok seneng anem pentol lain ora iki. Mbak tepung. Kan aku sing mangan. Maksudnya kan bisa dipangan berdua, aku seneng kowe. Aku ya seneng. Nek nuruti ngono ya ora cocok to. Selerane wong beda-beda. Berarti bisa diiling-iling Mas, sing pusat sing koyo nek jungli kuwi ning ngendi mau? Oh. Dira saring jungli. Nang kono harus liar biar njajal ndelok cek. Catok. Padha ora. Ndelok yo. Gak kok lan ndelok lan kali-kali masuk video njogo terus. Emang wis lebur rene ya. Hah? Wis. Wis ta? Ya kae pusate nang kono mau. Anune. Toko kuninge maksudnya. Tunggu ya sane lemari-lemari. Oh, ra toko kuning nang kono iku. Bisa nih duwe Alan jengake Alan berarti Alan kan kue A tau di Alan gitu Danista Danista dan yo dan Danita Danista ini lanang jarang-jarang kan iya gitu iya. Yeah.
Disiap. Yes, orang goni kan yo nganu. Ya yang kita apa dice? Alah orang goni kok. Mama. Nongke ini sok, itu aku mencana sok nongke ini sok langsung dipakai tuh dulu. Iki nganu, pos iki wes ngetok no kardus hanya lagi kargo so anti boboli. Mulai yang diingi kayak wes 6 Desember kayak wes untuk dituku. Kantor pos Indonesia kerjasama. Berarti wis resmi. Yo, tapi kertas kartu pos pos Indonesia. Khusus berarti. Yo. Tindek iki semang sang tindek. Lah yo tindek bukan tindek. Mangga ali. Diapusi. Kayak tuku kuning. Halo. Kilo, yo bukan anak nopo lah. Bule nak telur. Coklat pun jerone, tu kurang. Yon. Apa yo? Ya, antri kono lo. Cici, kui patang puluh untuk anu kui, yang telui pitung puluh lima untuk semua berai kui. Yang baik, yang coklat, loro, puluh. Tak rasa. Oh, bisa. Itu mulu lima. Limnya dia kok lima? Kita mulu lima. Iya. Yo. Cuma kok njerone kok ana papane sing polos kuwi kayak iki lho ya aduh ae nipu wong e. Cokoli ana ora? Wong yang ger iki.
bong okay. Dryer. Ya? Tor. Besar tau sayangku cinta aku, kini balang di tangan. Orang. Jam kilo alat kecantikanku mana? Yo kayak ini di barang. Lebih jenen. Kok ini di barang dong? Lebih jenen. Singer gemurah malah. Philip. Ya sing Philip. Philip sing maksudnya sing Mas tang kono nek nyampluk ing anu lho. Kanek glodak. Pasmu. Oh, ora maksud iki nyampluk. Barang kok tengah. Alah kuwi. Kok nek panas ngene kok. Murah panas iki enak. Gane. Sing di atas 1000 kudune iki. 800 iki. Di atas 1000 berarti siap ngekakno di atas 1000. Iya, iki nggo kabel. Kabel Inyo merek e. Iki bisa pakai teman iki to. Iya. Iki aku cocok iki. Iki lah iki ambek iki. Iya. Aku cocok iki. Bisa ya, Mas? Kan tak kesan blok opo kulit opo ajan kompor lampu magicom blender jombo ora timbo godok mimi yo tuku bu larang-larang tapi. Ya lho iki. Nah iki apa oleh? Iki miloro mbok dadi kesiji. Iya. Nah iki rapopo aku, regane standar. Iya ne. Ono nek murah ra. Mentok 400 duit 400 nek. Nek 600 euro. Bahane apik iki. Tutupe. Iki warnane. Ki apa? Warna ni. Wonder. Ijo kabeh. Ijo kabeh. Warna ni kembar ngono kok ya be. Iku produce tapi nganune jerune iki ora ana tulisane ngomong warna ni jaluk sing opo. Iki ae iki. Poten koin.
Tapi 500-an, 500.